jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakake. Bagong sabar dhisik. Ah wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Mengko nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima. Nek sampeyan ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedulungan Wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Bagong malah malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki, Den. Cacing niku kepidak menungsa, ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Apa dikira sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Diamput lho. Malah miso-miso ya men. Ora minggat suara aku, ora manut harus daki kene marganing patimu. Jajal sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Tak ceritani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Raharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa tahun-tahun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran
ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kare Gareng kare Petruk bareng Bapak ngendika akeh-akeh ngoten niku masyarakat teka kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun, dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wes pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya. Ngengke bapak sakniki ra ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhake kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong. Sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus Klimasada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok
Sumpah wis to, ora suwe. Upama dadi omeng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun. Meh seumur hidup. Ngoten. Mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong urung mati bapak wis teka. Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arepa wis tuwa, nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niki ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat, nek ana tanggane rame-rame, ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara dhuwit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngapa ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngapa ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul, ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Sampeyan kok samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe ngambil inggih menika tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Siun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngilingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Kok Prabu monggo bidhal dinten menika. Kok Prabu monggo bidhal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih sandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga, kelawan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ana rasa kuwatir penggalipun Kakang, mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar, kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak
tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjihke sik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu, Pustaka Jamus Lima Sada, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga Werkudara. Nun amit pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsana merga midhanget sabdaning Kaka Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga lan Pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Lima Sada Tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula ning Semar niku ora kepengin gaya Pustaka Jamus Lima Sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan, kok mbutuhke pusaka ki ajeng ke napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kalih Bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengko nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Oh aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten? Apa? 1. Semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Miang Jimatriyata ajeng mangpareke mboten? Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa?
Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti, isa mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Arep matur apa? Apa anane aja kula omongke bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi, kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nang ngene Bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Prabu kados pundi lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging blaka soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meh meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo pelupun kakang metu jaba ya. Malah dadi ora karo-karuan kahanane. Kembar kula wonten timbalan. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa Sedewa Koko Prabu? Kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian napa Yayi? Kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndarawati menika boten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tut wuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabéda kadidine jalma wantah apa mengkono Dimas inggih wah cetha yen to diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niyate Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndarawati piye Dimas aku percaya karo Panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulosara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku Dimas Werkudara mangsa Baranga ya ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun kakang bakal tata-tata lumarap ing Karang Kadempel nanging budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kula nata ngestaken dawuh Koko Prabu kepareng wijidating ing rayi pun Setyaki kepareng kula jumadung dawuh kowe tak kandhani ya Yayi iki mau nggonku sowanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babagan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten
Nanging durung rampung ngene padha rembugan. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong yang pengen ngambil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat Klimasada. Kasinggihan mekaten. Bakal kinaryosa ana Kakang Semar nggone bangun kayangan, nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk, aku kurang mathuk lho iki. Kuwatire atiku yen Kakang Semar duwe gegayuhan liyane merga dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur lan Nyai Darmaji ento aku ora cocok kalian pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal tata krama kelawan nata ing Ndarawati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar bangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong oyaken lho iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kok ora Bu iya. Menawi Bagong berguguk utawaton, tegesipun Bagong wantun kaliyan ingkang rayipun Setyaki, tak paringi purba wasesa. Kang upama mbok pilara aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing getih. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Pun Antarja. Ana apa, Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena. Wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku weruh dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi Panakawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomana yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi purba wasesa. Pamanmu Garbaruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikara karo Bagong, aku ora trima lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangga to, aja kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Ditekan semono Sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus jimat Klimasada. Kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak.
Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinundrawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Kok tiba-tiba mak bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget aku lho. Bagong. Non. Ware ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomahku lho. Aku tak takon karo kowe, bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wah, niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong, Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambeki kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun gayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora usah datakon salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndrawati, mengko kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndrawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Wah, terus nek kula bangga, darah bungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, wis ben mudhar nek kene mbok men. Wis tak niati. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki, Den. Cacing ning kepidak menungsa ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Diamput lho. Malah miso-miso ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus Setyaki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati dening aku. Mangga ayo.
bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak telalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungahe ngantem marah kowe. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggere sentuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kadempel wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku lho, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh, wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Setyaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok dadak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho, kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogok telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan. Ndara Setyaki iki duwe aji lembu sekilan. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe, aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku ki tuwae, Mas. Arep sampean ki bendaraku sampean ki nom. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi ki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya. Malah kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah, ngatur banget ora. Setyaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut ne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antasena, Ndara Garwaca, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Wih lah, nika napa mlayu-mlayu nika napa?
Oh, kaya apa? Iki apa nang irung barang ngosek-ngosek ndara sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuto karo aku. Anggir Antasena. Heeh, Mak Cilik. Anggir karo kaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngapa-ngapa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Antarja. Sago dadi suliye Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gen. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Lek. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong, aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Antarja ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani, ora trima. Bagong itu tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mengsa kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane panjimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ha piye kok ora sida iki? Wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu, ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan lha yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya, Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane. Kula mulai kon nggawa pusaka 3, tumbak karo welang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus jimat 5 sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Putus.
tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu go kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi brani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora memper mergo kuwi tak kandhani yo pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing digdaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa ngono ya iya wis rasan dadak wedi pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel sak pungkurmu aku nusul karo kowe monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel estu nggih Den iya nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak ya sing ati-ati go nggih Kang Japa Pandham ya gumulung Mareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lancur Pandhawa iya kek aku sing sowan iya Kyai Semar aku sing sowan iya Siwana Yantaka aku sing sowan enten apa Gus gandeng kepundhenku Pandhawa Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya matur nuwun Den derek bingah kula nala gareng Petruk Bagong dalem Pak piye Pak ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa oh nggih ngestokke dawuh dipun sekecaken nggih Gus iya nala gareng wis ora kurang kepenak ngersake ngunjuk napa niki mumpung bapak mboten wonten kula arep sampeyan karo Ndara Karkocandra Antarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan seger sing tanpa ngombe adu kecerdasan ya kena bedak-bedik ya kena oh ora bedak-bedik ya apa bedekan kuwi jenenge bedak-bedik ora anu wae yo remi hus Bagong apa ora iki cah enem cukup lho iki iya ngene kula kuntumbaske alate rasa enggak moh kowe tak goleke ciliwik wong kok omongane bangsa kaya ngono lho mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora gunjang kancing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang maweh gandrung ngramyang balaning sang Betari Durga wis manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon sigra manjing angganing Sang Antarja nalika semanten dadya malih watekaning Sang Antarja nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau
pripun? Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke Karang Kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngereng kaya buta nyaut Kakang Harkaca. Kowe lah ditulungi den mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti gero kaya buta. Nyaut karo Ndara Garutkaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, kuwi ora apa-apa ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti terus weruh ora kowe. Weruh apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mati dhewe aku. Wong, loh, wong. Sambato ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dhewe ke. Woi, ada. Dimas. Karang Kadempel ditekani jim setan mriprayangan. Ora pangling balane Betari Durga. Aja ngalamun Kang Dak Kang Slupan jiwane iblis. Iya Dimas. Hon, mutiar. Ayo apa? Ayo. Gong, eling le, eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing ngapek. Iya. Ditenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek ru nganti metu ru ngarep. Lho kok iso ora gereng? Truk? Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok, Truk. Ngati-ati lho, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha Kang Slupan mesti tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula
Welingku aja ngalamun le. Aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Tro, pripun, Ndara? Gong non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat. Terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo, Gong, ya. Sang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pak. Sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok, Pak. Karang Kadempel piye? Tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel. Kobong kenapa? Ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel. Ki mau Ndara Antarja kang slupan. Dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nylametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dapalke. Siap. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis ngono kuwi. Teguh, ayo le. Yuk. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra iki ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Teguh Yuwana slamet. Slamet adine Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Ora apal-apal kowe Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka lor. Ora. Kersaning Gusti. Saka kersaning Gusti. Heeh. Tabake. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet Teguh karo Yuwana slamet. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyane Gandayane ing Semar. Sapa? Dekyawala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta apa lemu dadi buta iki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu iya? Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene sementen mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin, bumi langit dadi paseksen, Semar mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik, monggo mboten apa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane. Nek genep setahun 2 tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar.
wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Dewa Bathara Kakang Semar pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin matur sembah nuwun Yayaji apa wis rawuh ning Karakadempel sampun Werkudara iya sampun menyang endi Kakang menika mlempak teng pendopo Karakadempel nika napa Dara Semar wis rasakakean gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadyabalamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing neng kene, sanak kadang mitra kawruhku sing neng kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene Kumbala Geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelaman anggen kula mbangun kawula sakwetahipun wekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami. Sura Sudirajan ingkang retsa berasta teng kaping ulah Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.